Selamat datang di channel Tiara Java. Hari ini 18 Februari 2022 saya akan berbagi mengenai artikel yang ditulis atau dimuat 90 tahun silam. Artikel itu dimuat di dalam majalah Kajawen. Majalah dalam bahasa Jawa artinya atau disebut kolowarti. Dan majalah Kajawen ini diterbitkan oleh Balai Pustaka yang berlokasi di Betawi Sentrum. Betawi Sentrum itu artinya Jakarta Pusat pada tanggal 7 Februari 1932. Kajawen ditulis di dalam aksara Jawa dan bahasanya juga Jawa. Artikel ini menceritakan mengenai tetanen brambang atau budidaya bawang merah yang ditulis oleh Sumadi dari Pangarasan begitu. Selanjutnya isi artikel ini saya baca dari hasil transliterasi atau alih aksara oleh Yayasan Sastra Lestari yang beralamat di website sastra.org. Jadi yang saya baca ini adalah tulisan Latin dari hasil transliterasi dari aksara Jawa. Artikel itu dibuka dengan judul demikian: Bab tanaman, tetanen brambang. Sasumerep kula tetanen kasebut nginggil namung enggen-enggenan. Upaminipun kemawon ing Brebes punika ageng, ananging Tegal, Pamalang tuwin sanes-sanesipun malih mboten. Awit saking punika dados lajeng nama miyambaki pramila angsal-angsalanipun inggih kathah. Ing mangka brambang menika golongan taneman palawija, pramila boten adamel pakewet, liripun boten ngalang-alangi dhateng tetanen baku utawi nanem pantun. Dados terangipun sasampunipun pantun mengker lajeng kagarap kangge brambang, malah saged kaping pindho jalaran umuripun brambang namung 2 wulanan utawi langkung sakedhik. Menika tumrap ing tanah ngare, menawi paredèn langkung dangu sawatawis. Menggah anggen kula medhar bab menika setunggal kabekta saking ing liya panggenan kirang pamarsudinipun utawi boten babar pisan. Ingkang angka 2 namung nyateti sawatawis ingkang sampun tumindak ing Brebes lan mbok menawi wonten ingkang perlu-perlu tumrap ing liya panggenan. Botenipun inggih kenging kangge waosan amargi dados wewaing seserepan. Ingkang dipun tanem ing kanca tani Brebes menika wonten 2 warni. Inggih menika brambang Palembang, dene satunggilipun brambang Australi. Menggah nami wau kintenipun mendhet saking tanah aslinipun piyambak-piyambak. Menika sampun jamak. Ewadene saged pilah-pilah amargi wonten bedanipun. Brambang Palembang menika alit-alit, manahipun boten kathah, sedaburan namung wonten 15 utawi langkung, ananging kiyat dipun tandu, tuwin malih purun dhateng Jawah. Menika ateges nalikanipun taksih taneman saupami kenging Jawah, godhongipun boten dados lodoh, dados uwoh pun brambang, nggih boten menapa-menapa. Kajawi menika brambang Palembang suwuripun langkung eca, sampun temtu cihnanipun pinanggih wonten ing olah-olahan kadosta trimah sakedhik, ananging dawahipun dhateng raosing olah-olahan sampun sedhep lan sanes-sanesipun. Emanipun brambang ingkang wedalan ngriki boten sae dipun pencaraken malih, tentu kirang pamedal, dados tegesipun boten kenging kangge bibit. Ananging bab menika juragan ageng boten badhe kekilapan ing gudangipun kebak, badhe betah pinten dajin sampun boten kacuwan.
Lah menika medharaken babaring kawruh tumrap Brambang Australia. Nitik ingkang sampun kasebut ing inggil, Brambang Australia menika pinanggih langkung ageng, anjembluk, anakipun gemriyek ngantos 3 dasa. Awit saking menika pamanjanipun kedah awis-awis ingkang sampun kelampahan inggih menika 3 dasa sentimeter. Menika kala-kala taksih dawah kekerepan. Jalaran daburanipun ngantos sapiring dahar ingkang tanggel. Dados wiji utawi bibitipun babar menawi bibit Palembang kedah langkung kathah sebab kedah kerep pamanjanipun nggih menika elet 10 cm. Ing sakmenika prayogi ngaturaken rembag pangruktinipun ingkang saged laras kalian pangupa jiwa. Titikan kawontenan ing inggil lampahipun kenging dipun ijrah tegesipun bibar rebah pantun lajeng kaolah kangge Brambang Australia. Prelunipun ambujeng terangan amargi Brambang menika ajrih jawah. Dene ingkang kaping kalihipun lajeng manah dhateng Brambang Palembang amargi kiyat jawah. Kajawi ingkang sampun kapratélakaken Brambang menika rasa sanget dhateng pangiseping lemen. Pramila manawi dipun lirwakaken lajeng boten kasil. Tumrap ing Brebes sadyanipun lemen tumrap pasiten setunggal bau wonten 8 dacin kunz mes. Dados rabuk kemawon pangaos 7 dasa kalih rupiah. Ananging ingkang baku saged nyantosani inggih tansah wangsul artanipun ingkang petangipun sampun bathi. Andadosna ing kauningan sirakanipun taneman Brambang warna-warni saking cariyosipun ingkang suka katerangan dhateng kula ingkang perlu sanget dipun wigatosaken wonten kalih bab. Setunggal pasitenipun kedah terasan pikajengipun menika pasiten ingkang nembe kabrambang boten prayogi dipun olah kangge brambang malih. Godhakipun sanadyan dipun rabuk ana kathah meksa tuna malah kelampah boten wangsul bibit. Bab menika raos-raosipun kados taneman soto pramila dhateng kanalaranipun namung saged ngaturaken manawi Brambang menika rasa dhateng pangiseping lemen. Tandhanipun ing ngajeng ugi sampun kacariyos. Manawi ajrih ngedalaken arta ingkang dumunung dhateng lemen saged boten kamedalan. Pramila wungsal wangsul kula matur manawi tatanan-tatanan jaman kina nggih menika nanem sapisan nunten kabrakaken menika baku sampun samestinipun. Jalaran katerangan cekak ing salebetipun bro maknanipun siti mulihaken lemenipun. Dados inggih nyata menawi nanem wungsal wangsul kados tatanan ing samangke malah boten utawi kirang kasil. Inggih jalaran saking menika wontenipun ucap-ucapan bumi ilang berkahe. Rehne ing samangke nama kabetah dados lampahipun kedah kaewahan upaminipun kaselang-seling. Mekaten menika tumrap tetaneman ingkang baku rasa pangiseping lemen wau. Begja dene pantun boten kagolong rasa dhateng lemen. Dados manawi purun kangelan sawatawis nggih menika manah saening panggarap pangrimat lan rabuk ambok menawi inggih boten damel anggren tesing manah. Emanipun para golongan tani tiang siti dereng pojo-pojo gadah pamanan menika. Pramila wontening tetanenipun dereng saged nyekapi. Cekaosipun teksih kirang kawruhipun. Pramila inggih kagolong melarat ingkang tundhonipun nenarik asoring derajat. Kaping kalih taneman Brambang menika gampil kacandak omolodoh ingkang jalaran namung saking prakawis sapele. Terangipun ingkang panen kantun kerep kapitunan namung jalaran saking sacelakipun kangge wirawiri ambekta Brambang untingan ingkang badhe kasimpen ing griya utawi kenging sumuking hawa saking Brambang ingkang dipun pepe saged nuwuhaken lodoh
Pramila kawontenan ingkang kados mekaten wau lajeng limrah dipun wastani kenging sawan. Sampun namung dumugi semanten aturipun sumadi pangarasan. Teman-teman, mohon maaf yang tidak bisa berbahasa Jawa, apalagi berbahasa Jawa Krama, entah itu Madya maupun Inggil. Saya belum cukup ilmu untuk memahami kalimat-kalimat di atas secara penuh atau akurat begitu. Juga mungkin pembacaan saya ada yang berbeda atau ada kesalahan. Saya mohon dikoreksi. Yang saya kira menarik antara lain adalah kata mes. Petani Jawa sampai hari ini di sebagian daerah masih mengenali kata mes untuk menyebut pupuk. Jadi kata bahasa asli dalam bahasa Jawanya itu rabuk, tetapi rupanya itu karena pengaruh Belanda kunstmes tadi, orang Jawa menyebutnya mes untuk menyebut rabuk. Kalau di daerah lain ada yang menyebut garam, sarem, itu saya kira tidak akurat karena istilah garam atau sarem, kromo inggilnya, itu untuk menyebut bumbu yang terasa asin, tepatnya adalah garam. Hal menarik lain, petani bawang merah di Brebes sudah membudidayakan secara masif sampai tahun 1932 itu, artinya 90 tahun lalu. Dapat diduga budidaya ini sudah berlangsung bertahun-tahun sebelumnya atau sebelum artikel itu ditulis. Jadi dapatlah kita menduga petani di Brebes sudah membudidayakan bawang merah lebih dari 1 abad silam. Hal menarik lain, bibit yang saat itu digunakan ada 2. Satu adalah Brambang Palembang, kedua Brambang Australia. Brambang Palembang mengacu pada nama wilayah di Sumatera Selatan saat ini, dan Australia tentu saja mengacu pada nama benua sekaligus negara saat ini, Australia. Benih bawang merah Palembang disebut kecil-kecil tapi rasanya nendang, kira-kira begitu. Kalau bawang merah dari Australia itu besar-besar, jarak tanamnya sampai 30 cm. Kalau bawang merah Palembang jarak tanamnya bisa 10 cm. Tetapi bawang merah Australia ini meskipun bisa umbinya besar, tapi rasanya kurang nendang, kira-kira begitu. Nah, poin menarik lain menyambung tentang kunstmes atau sekarang biasa disingkat sebagai mes atau pupuk. Jika petani tidak berani mengeluarkan biaya untuk pemupukan, dapat dipastikan hasilnya kurang atau justru sama sekali tidak menghasilkan umbi yang lazim. Kira-kira begitu. Ada lagi yang juga disebut bahwa bawang merah dari Palembang itu tidak bisa maksimal dijadikan bibit di Brebes. Artinya apa? Petani bawang merah di Brebes saat itu pun juga tergantung pada bibit bawang merah Palembang yang didatangkan langsung dari Palembang. Itu disediakan oleh juragan besar yang memasok kebutuhan bibit di Brebes. Nah, ini sekaligus menunjukkan bahwa sentra budidaya bawang merah di Jawa saat itu dapat dikatakan terutama ada di Brebes. Bukan kota-kota lain seperti Nganjuk, Probolinggo, apalagi Madura saat ini, Demak dan sebagainya. Itu sentra-sentra bawang merah periode modern, pasca kolonial saya kira. Nah,
Yang lebih menarik lagi, kalau di seluruh Indonesia yang menanam atau membudidayakan bawang merah bukan terutama petani di Brebes. Karena kita tahu tadi Juragan mendatangkan bibit bawang merah dari Palembang sesuai namanya. Artinya apa? Petani di Palembang lebih dulu mengembangkan budidaya bawang merah. Ini menarik karena seringkali di grup-grup di diskusi itu ada saling klaim bahwa misalnya ada yang menyebut seluruh ilmu budidaya bawang merah di Indonesia itu asalnya dari kota A. Kemudian ada yang mengklaim lagi bawang merah dari daerah kami yang terbaik. Padahal daerah yang disebut itu dapat diduga tidak memiliki varietas asli bawang merah. Jadi kalau ada istilah bawang merah lokal, itu lokal mana kita tidak bisa melacak secara otentik begitu. Demikian teman-teman dan kawan-kawan tani yang bisa saya bagikan kali ini. Saya mohon maaf sekali lagi jika ada kekeliruan dan mohon koreksinya. Matur sembah nuwun, salam.